sekedap mawon. Nadar kajate nggih kajat manten wonten jonjang. Monggo dumateng Rama Dukun. Kloso betik. Kelasane ya. Woh adem nih. Bapak ini tuli. Ayo, kelasane ke kelasane. Nek gawa kelasa iku besok dadi legen. Genine karo rasane. Hah? Nggih. Mpun kesupe Rama Dukun. Monggo keluarga besar sedayanipun kene burine Pak Dukun, kabeh burine Pak Dukun, ngarepe Pak Dukun aja didangi, nggih. Kelasane kurang. Aduh sepurane Pak Brono sing gede. Oh teka di Branom, sip. Nggih. Nungguhe Pak Dukun di. Dadi titik kudu ana kelasane. Sarine. Pak Gar, Pak Sanggar. Miki gondelana Pak Gar. Kulun Daya Jakadewa ngabatara niating ingsun kula ndugaken kajatipun Pak Kumalalan Mbok Kumalapa Alfianan Mbok Alfiane stune ing dinten samangkin badhe menika badhe ngluwaraken nadaripun dipun aturaken dinten samangkin mugi katura dhateng Gusti Widi Sabda Dewa Pandhita Ratu Bapa Biung Kagini Nyakra Bono kaping 11 katura dhateng Kang Cikal Bakale Mahamanjapate Danyang banyu padas pati tunggul payung raja kabitan kang warsa wonten ing dusun Kandang Sari niki katura kaki Purwosari kaki Mergosari kaki Sumber Sari kaki kelakate nene kelakate sekali rembok mendung kang tadi den ciram paringi den ciramat dateng tandur tuwe yuga putu matipun Gusti Yang Widi saking pangestune
Pak Kumalalan Mbok Kumala Pak Alfian lan Mbok Alfian wa Bapak Koso Ibu Pertiwi dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa buron 8 maulu 6 pedangon 9 dina sasi taun Windu Sura Candra Lintang Trenggana Mbok Warawati Wetan Mbok Purba Kini Kidul Mbok Purba Endah Kulon Mbok Purba Kawilor yang Bathara Iswara Wetan yang Bathara Brahma Kidul yang Bathara Mahadewa Kulon yang Bathara Wisnu Lor Katura Ki Gedhe ini Gedhe Wulu Jati dhuwur ki berlekan isor ki tawangalun ki wecari putih ki glene usi masedan turunan Begawan Sireng Pati Gantal 140 papan katura kaki setya lan setuhur Ratu Aji sapa kang pinudi wonten ing tenggene katura ke omane Oma Sabda Dewa Pandhita Ratu Maatma Para Atma Duratma Niratma Panca Atma yen kula ndongaaken kajatipun Pak Kumala lan Mbok Kumala Pak Alfian lan Mbok Alfian estune dinten samangking badhe nglungaraken adaripun estune ing dinten benjing sederek Alfian nika sakit lah lek sampun saras badhe dipun lujeng nanggap tayu badhe dipun aturaken ing dinten samangke sampun dipun aturaken badhe kupat luaripun dipun aturaken ing dinten samangke mugi sedaya diparingi dipandung rayu slamet dhateng kersane Gusti Kang Maha Agung. Kulunsun warapakone kita sanggar jati cipta ning sapet sejati ati kang ning tunggala sepe padupan sirah geni kuping rapi nangka dupa lampah kayu jati banyu sukma sejati sang yang wisesa sejati karo data tuhu tawa ngerti paduduhan agung wong genaka Brahma nama suwa samunggih dupa kukuse Bathara swara uripe Bathara Brahma petike Bathara Ludra awane Bathara Mahadewa arenge Bathara Wisnu kembang awu Bathara Sambu sari kukus Bathara Guru sang yang geni sukma ditanpa buntut tanpa kukus ngerti ki umo geni dupaning ulun madu kasirasinarenan sarwa anggota kusuma kukus alus tutup mandhane tansah karobat pepeke dewata tru kasebdene sukma jatmika ambruk wangi gandane hong subata sara subata ayu lenggah lenggana saririka tak kongkon tekano sak badane saastane sidi mandya ngerti kipas sucen gumanti angasta wadaing pasucen prasen jagate sun jagat dewa Bathara wadahe japa mantra ngluhuraken yang Bathara yang jagat pramundita kaping sapta bawana langgeng wadahe agama ngluhuraken wiji jati wadahe panglermane sukma sejati manjinge slamet duk mula kerik kula bisun atuh tirta mulya suci mengko yang widi anetesake tirta pekik suci denira sang yang manom ngandelono sang yang katon sari rasa ngerti pasucen kawula om sang yang kita betari ganggasun nyuceni praspuja pantes sing kiya ruwat denira sang yang ngerti pasucen dalem wong ambara suci sugeng godhong suci akasa suci pertiwi suci Gusti suci para atma suci marga suci dandosan suci suci ning sarat bono kabeh suci Pak dukun kang nyuceni gegama tirta rata jaswara Krisna mijil saking atinira sang yang iswara sekti ngesengana gawe genata upa darurat kabeh pekenanira wangkara hangono Dewi Murba Candra Asta mangnata gunaya nama swaha ngerti ki huma tirta Kulun sang yang manitan kena sinura dipanunggalane sembah kabeh mainten ngaturaken sembah bektine Pak Kumala lan Mbok Kumala Pak Alfian lan Mbok Alfian estune ing dinten samangkin badhe ngluaraken adaripun batek kupat luar estune sederek Alfian sing kala wingi niku sakit sampun saras dipun tanggapaken tayub sampun dipun aturaken ing dinten samangkin pun ngantos enten danyang nagih utang bumi nagih janji samangkin sampun dipelun leksanakaken mugi katura dhateng Gusti kang luhur titi murti sang maneka dharma sae demo nglakoni panesun degu tanpa waktu tanpa guru panesun dat idine yang Gusti sun mirengaken talingan kiwa talingan tengen Sri Nama Swaha Sri Nama Swaha ngaturaken sarining Sri Tukuru ing wau kula ndugaaken kajatipun Pak Alfian kalian Mbok Alfian Pak Kumala lan Mbok Kumala estune ing dinten samangke badhe ngluaraken nadaripun badhe mboten kupat luar badhe dipun aturaken ing dinten samangkin lah samangkin ngaturaken sajenanipun beras pitra busana sak pengadeg jenang petak jenang abet cekul golong rowan
Pangiring-iring gedang ayu surayu jambe ayu tindhihipun arta satak sulasan sekar bore mugi katura dhateng Gusti Yang Widi Sabda Dewa Pandhita Ratu Bapa Biung Kagini Nyokro Bono kaping 11 katura dhateng Kang Cikal Bakale Mamancapate Danyang Banyu Balaspati Tunggul Payung raja kabuyutan ingkang barsa wonten ing dusun Kandang Sari niki sampune katur kedhi estune Pak Alpian kalian Mbok Alpian Pak Kumala Mbok Kumala agung kang dipun tedhi nedhi rahayu slamet katura kang dipun aturaken kedahar kang dipun daharaken maparwa paduka Gusti kang luwih kuasa saupa pinara pitu borong Sang Hyang Wisesa sedhep asin manis gurih sumangga kula aturi dahar sak sampune dahar kula ngaturaken berkat nambeng tamping lan sekar bore saking pangestune Pak Alpian lan Mbok Alpian Pak Kumala lan Mbok Kumala mugi sedaya paringana dipandung ora slamet kersane Gusti kang Maha Agung. Oh inggilan makaten sarta sepuh kesepuhan sarta lurah kelurahan lurah kebayan cari blandong kami sepuh kepetengan sarta kidukun kilegen sarta persana kula kang sepuh kang nem sarta batur dewata baturipun bedhek sinoman jaler esti sepuh nem kang sami nyekseni mapatrem boten langkung nedhi pangestu ayu sapanjurunge nggen kula ndugekaken kajatipun Pak Kumala lan Mbok Kumala Pak Alfian lan Mbok Alfian estune ing dinten samangke badhe ngluaraken nadare estune ing kala wingi sederek Alfian saged nek sampun saras badhe dipun tanggapaken tayub sakmangkin sampun dipun aturaken pun ngantos enten bumi nagih janji danyang nagih utang sakmangkun sampun dipun aturaken mugi sedaya diparingi rayu slamet sakmangkin sedaya ngaturaken pesaitan wonten tedan sawedange sekupawitra sajangane adang dhateng undang-undangane monco sekawan monco gangsal derek sampun jejer segatan sedaya kula aturi wijik sak sampune wijik kula aturi ndadosaken derek kula sedayanipun sampun. Kek keluarga besar mubeng kabeh. Ayo diubengi jula-juli. Ayo tanda karo wong iki. Ayo. Mubengi rana ya, mubengi rana. Ping 3, diitung ping 3. Boleh, boleh. Lo wong iki. Nembokne Ya Pak. tak kandhani rana lo ndang mrini yo Ya Pak ne kuwi arep kondo apa atiku senenge ya yo ya yo ya yo sejak temenan wangune nampa kabejan dasar pancen nyata saiki aku oleh buntutan yen ngono becike aku tukokna berlian jok kesusu karepmu sabar dhisik Pak Utik ning apa kabar sing tak tampa bandar ngebrit tanpa kondo tayub kang wis kondang dek daerahe Malang sumrambane tekan Tengger Gunung Bromo pancen nyela-nyelani cacahane
Cidor bareng kender tumandang bareng kendang lulu wong sing beso keprana rak rumangsa aja kemen pamrih moleren sing tuwa sing muda jogete ora beda sopan lan tumandang gawe gelare budaya aman segar bestari resik indah Bestari semboyange Probolinggo kutha wisata Gunung Bromo ya iku kekayaane ana ubakara karo lan kasada nyata air terjun madakali liburan pertapaane ati kita Gajah Mada ingkang kesuwur ya iku sak Nusantara Bestari hari Probolinggo bestari Turi bote ditandur ning kebon aku halaya mas hae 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 bedaan kembang apa kembang jagung asmara dono iwak oleng mati digantung barang kadung dikabakno nek eling-eling ning ati ketun turi bote ditandur ning kebon aku halaya mas hae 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 bedaan kembang apa kembang turi kok melok-melok sego wadang karene sore gak peduli tangga alok-alok wong sandang pangan aku golek dhewe hae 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 kembang-kembange lombok kari papat lak bedhi ana gak ngelarang nek penondelok nek kurang tamat becicilono hae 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 kembang berek lomponge kali tuku lenga botole geblak masih elek ojo dicampai nek kenek kuno golek dek isore kladak hae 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 ireng-ireng cagake telepon siri kaya larang regane penorak seneng aku rak getun golek liya akeh gantine turi putih Otok-otok unine tekek Cina toto arane sikek Dadi arek wedok ojo suka ngenyek Gak payu rapi dadi prawan tuwe Nggih sampun monggo Loh dadi begedel PTA sampun
Wedok ya akeh ya. Bapak ki. Nggih, kula urut, suwe urut mawon nggih. Oh, nggih. Keluarga besar wedok ah. Monggo keluarga besar wedok. Niki mboten dicatet wau. Oh niki. Iki undangan iki duduk keluarga besar. Oh bojone bapak-bapak mau, monggo keluarga besar di catetane. Monggo keluarga besar ibu-ibu. Pokok keluarga besar ngono wis. Ayo keluarga besar ibu-ibu, grup Ibu Anang, monggo. Wonten Ibu Joyo, Ibu Apur, Ibu Ariwan, Ibu Adi, wah itu suana keluarga besar, wong delondonge wong kene. Ayo, ayo, ayo keluarga besar ibu-ibu, kok kurang tambahi bedek, ayo tambahi undangan, duduk. Oh iki lari cilik iki, ya ayo ibu-ibu iki, enggak mana tambahi cilik. Adem. Aduh, aduh, aduh. Hah? Iki. Celuk. Penis, Ayu. Iki keluarga besar cilik no. Seli, Windy. Melani. Heti. Weli. Putri. Dira. Evril. Ayo. Ayo wis. Karo terima tamu wedok iku. Awes gandeng undangan iki ibu-ibu iki golongane Widyaku. Ayo ngene. Suana, munggah su. Bu-ibu Surnawa. Ana prawanayu. Wong asale saka Kandangsari. Takoni mesem guyu. Aduh bareng kenal jenenge Palupi. Ayo seweke diseleh. Kene adem surawanget. Ayo Sri. Njaluk gending Sri minggat. Gendinge Sri lho. Sri njaluk gending Sri minggat. Ayo ibu-ibu lho. Bu inggimu di bu inggi loromu. Bu Yeti karo Bu anu, Bu Sulmu. Hah? Bu inggimu. Oh, ke anu. Ke mlebu ning Pak Inggi. Ayo, Widya. Kene, ayo Ibu bedhae kene. Ayo. Ayo, marine Remo. Ayo Yeti. Yeti. Ayo Putri. Oke nih. Oh ngono lho bojone. Kene ayo. Sri. Bu Elwi. Rahayu Yunita Muli. Mbak Yuyun. Aduh dibatak ngarep buni. Bedak jaket. Ayo Indra. Alon-alon. Sing lemu nang tengah jomplang nang pinggir. Ayo dah. Kok geser dah. Weli. Weli. Gimana Sampul? Gue bisa maneh karo ngremo.
Wong ayu. Nyedak wong ayu. Oke, beres. Kene wong ayu, wong ayu. Oh, oh. Kurang situ. Aku emoh yen mbok tinggal lunga. Ora Lili, aku nang penanjakan. Aku bingung rumangsa kudu Ora usah bingung, tenor aku. Kok panas? Ojo nelongso. sepi prasasan ujian mongkatan netra Ora suwe. aja suwe-suwe Kang Mas. Bali. Aku ngenteni Dayo. Ora citra. Netepi janji. Boleh ngopo wong ayu. Banyu Malah nyuwun apa wong ayu. sangopo pure wangi Aku emoh lili. amah ya wes Yebo tinggal lunga. Aku bingung mau sok kedua yen rina nelongso yen wengi sepi prasatan kuciwa mung katon mata ora suwe aku bali ojo suwe-suwe wong ayu aku keton kim-kim harap citra netepi umpama aku rawati dosa loro tak wasara Aku
pancen temen ane pilih nyare ampongan Tomen andilake ngaku bujangan Tomen andilake dik selingkuhan Tomen andilake dik nang bujangan Pancen tomen andilake
Aja
jodoh sing bakal kalian. Jangan lupa velocity-nya ya, ciri-ciri aku ya. Kari manis, kuryang manis tabiai kulo. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Ulang lagi ya. Kari manis, kuryang manis tabiai kulo. Wes yo wes, hang dipikir opo kerasa. Garikis aduh putian garikis. Saya suwe antar gluduke. Aku ori konangis. Opo tahan dirasakno. Pak, ya. Sudah ada daftar. Selanjutnya Siwi, Ciwan, Hendra, Krisna, Kaliteja. Cak Santo, Cemoro Gading, Cak Subur, Ledok Pring, Cak Timan, Ledok Pring, Cak Dharma Kecik, Sedaeng, Cak Toro, Sedaeng, Cak Lukman, Manggungan, Cak Jumadi, Manggungan, Pak Adidono, Kalitejo, Cak Adi, Kalitejo, Cak Adi Cakra, Wonokitri, Birdrap, sing duwe Birdrap, Cak Widi, nggih, Pak Doni Kalteja, waduh lari iki, Rangga, Andri, Manto Kalteja, Pak Siono Morjo kula tambah, Bapak Lurah Edi, jedak Bapak Lurah Ino Ngaduwono, monggo, monggo. Monggo sesepuh Bapak Luraino, Bapak Luraidi. Monggo. Monggo tindak dateng panggung. Bapak Edi sareng Bapak Ino. Kripik gedang godhong telo. Gedang lek nanti puputmu. Puput. Sambure Pak Iki. Nah, sambure Pak Iki. Puput. Nanti puput. Ganti baju.
tuan rumah. Nginang karo ngilu hitung dah. Sini kurang. Dit. Sini. Barisan diluruskan. Ya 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 yo. Nginang karo ngilu lanjut. Umpama seliramu sekar melati, aku kumbangi dam sari. Umpama seliramu margi wong ayu, aku kang bakal ngliwati. Sinaksan lintang eluku semono lelamun sira wong ayu. Nganti matku bakti lara winasa karoso iya. Miterosa jagat raya kelingono ayo Ukir lan samudra tasai memaisi aku hati-hati selawase nalikane lalu semono lam-laman sira wong ayu ora bakal lakai litange mlaku saprene gonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno ring sliramu duh wong ayu rai tilan wektu ning ati katon ra bisa ilang suwi saya ra karuan aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti sopi jan semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayuga
pondo nanging lungite asmara seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyan ing ati kadung tresno ning sliramu duh wong ayu railing dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan kadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu anti-anti copijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal layu aku ora bakal mundur yen durung nyaking sliramu ukurane tresno dudu pondo nanging lumiting asmara Semeru wilayah Malang sisi wetan Ranukaben Panjang Gunung Dur Papua Wetan kanggo Lukun alune barat yen ku mlegen toko mateng ku mlundungi kenyau katon abang kayon prasen ora suwe dadi aku katon panjang pikir tenang geladak perak kali bening kali mancing wetan ambil patok pecis patok itik iku kena kanggo sumbere bangure sisi lor iku ono ranu bali ranu kang bening banyune ono alat prabat jembar pada rumput arane tanah impian kukus Bromo ambarengi tumurune tresno aku mung tansah ngenteni tumorone tresno
Jangan gelisah, aku tahu